Oh. Kuwi gua nang isor. Weh. Karang yo Gunung Kidul ki akeh anu apa jenenge pariwisata. Ha iya. Sing Karangwaja kae apa jenenge? Gua Pindul. Gua sing nang isor Wudel. Gua ngendi? Gua Pinggul. Pindul. Kupinge. Ora pinggul lho, ora. Wis ra sidorono aku. Aku ora nang isor Wudel mah aku pokoke. Ngawur. Pinggul ki yo ning mburi yo ning. Pinggul ayo iki pinggang pinggul. Obat kok ngomong kok dituruti ora. Dibawani Mbak Ika mangga. Nyingkar nyingkur mangga. Nyingkar nyingkur Semanuyono apa lho Telaga Junge. Wah Telaga Junge iki ya pariwisata. Heeh. Kali Kili Suci. Kali Suci. Kali Suci. Ora nganggo kili. Kili kitik kok. Kowe tak ili kitik lho suwe-suwe. Kok Kali Suci kok. Kali Suci. Ya kono muni ili kitik kok. Wah mblusoke kowe. Kali Suci. Iya, kuwi kali nang isor Karang Gunung Kidul ki ngisor ki penuh dengan sungai dan rongga-rongga. Ya, ngono ya. Mula jaman banjir kae sing dikhawatirke ora kok perkara le kelep. Ning perkara nek nganti ndeprok mergo rongga kuwi diliwati banyu pirang-pirang. Kuwi sing dikhawatirke para ahli geometri. Nek ora dong rasa sok muni. Geofisika dan kimia. Kimia barang iki ngopo? Ayo Kak. Musim liburan, dalan Wonosari iki full. Ayo. Macet total. Ayo arep ning Baron. Sadeng. Indrayana. Wah, pantene akeh banget. Kukup Krakal. Iya, pirang-pirang indah-indah semua. Mula ndono. Iya. Kadang kala piknik, kanca-kanca ki jak piknik. Iya. Yoga-yoga ki jak ning segara blebeke kabeh. Senengane kok kaya ngono lho ra. Maksudku tak kon renang. Ha iya. Ming rencana terus arep pikniknya. Ming rencana terus. Wis aja kuwatir. Sesuk iki nek ana prei langsung tak budalke. Teng pundi? Sumatera. Piknik ora mung cedak-cedak nek karo aku ki wah padake wong tipis. Piknik sisane ada. Timur-timur. Piye? Langsung nang pantai nang Lombok kono. Menggari golek cuek. Ha iya. Gawe wong gawe Lombok anu apa jenenge sambel? Lomboki pulo wetan Bali kono. Ha iya aku ya ngerti kok padake ora. Sok tak tumpake pesawat kabeh. Ya. Sing. Engko kowe gawa koper, tak lebokke pesawat bareng mendarat tok tunggone ngisore, ya. Kuwi ra sik rido. Tunggone ngisore ra. Yo. Lisa yen ke mutan Neno lelampahan kang pancen ya ora nyono ya Gong. Gunung Kidul esuk bakal dadi kutha gedhe merga objek pariwisata. Kulon Progo dadi kutha gedhe merga ana YIA. Oh, dare. Apa YIA? Iya. Kepanjangane lho, kuwi ora dawa. Asli kuwi ora dawa. Ya ming YIA ming cendhek. Kepanjangane YIA kuwi nek wong Yojo ora ngerti YIA cilaka lho. YIA iki apa?
Yogyakarta internasional airport. Apa itu? iPro ngajari Bagong ini ora pas. Airportnya apa? Air nang pot utuh. Bandara ngomong mabur. Kono bakal rame, kene bakal rame. Yojo bakal dadi kutha sing gedhe. Wah, cocok aku. Heeh. Nek yo tak jaluk wayangan aja ilang. Ha iya. Ngono kene dadi kutha gedhe mergo objek pariwisata sing luar biasa wis do dadi piyai kutha-kutha terus ora ngerti dusun, ora rasul. Lah ya cilaka. Ya kuwi dipertahanke. Ya kudu. Iya. Sleman dasare ana nang Gunung Merapi, terus jeblok. Omongane kok ora. Ayo piye wis? Bantul dasare ya keliwatan airport, akses jalan menuju Kulon Progo, mula Bantul bakal ya rame. Wis tenang kuwi bakal dhewe manggon ning kutha gedhe. Apa to? Manggon ning kutha gedhe. Ukurane pira? Kutha gedhe. Oh, kutha gedhe to? Krungu kok. Ayo muni ora. Engko ndak di ngono. Ya. Ben. Pun dereng. Wes. Kowe lah kurang ajar kok. Lah kok nek medhot ndak diseni. Ora perkara kuwi aku ditanggap rene iki kon ngomong e. Waro omong kok dunake pun dereng ora. Ngene iki. Lah nek Oh dereng. iki rasamu pun dereng. Aku ki nek wis lunga dhewe iki berarti wis sempun. Ngono. Nek urung ora ya iso nang kono. Ya. Tresno tulus nadyanengku bukas mara. Ayo sing njaluk kowe dijogeti wer. Oke. Petro mundur. Ya. Ndak ketendang. Oh iya. Gleleng tenan iki. Ora ada mundur reng, engko ndak kesampluk. Oh iya. Aku soalnya nek wis muni gubuk asmara iki nek urung nganti rubuh gubuke